Oke teman-teman, masih bertemu lagi dengan saya Fomsin Channel. Kali ini saya memijat area perut. Keluhan sering batuk menyebabkan perut kaku. Kaku ah. Biasanya kalau sering batuk itu area atas ini terasa kaku, perlu dipijat biar tidak kaku. Mboten watuk ngeten lho. Nanti anaknya ini kudu watuk. Serap betah. Watuk malah rak drok-drok aku. Muka teman-teman. Sik puyuh-puyuh ta ora? Stopat tenan. Jadi apa kawinian gede? Mungkin. Sing krasa kuaku kene. Iya kaku ngono kuwi. Tak kuwabeh pol ngisor-ngisor. Ngger watuk wis kaku kabeh. Pun diobahi obat, Njaluk obat nyene mantri. tapi ije watuk. Alah, Mbak, masalah. Mama kagak kamu. Saya tak tukokno sirup dengan potek. Tak ubueni Biasane nek ge watuk ing kaku begini iki sak. terus tak Nunjuk tengi. kalau coba nyinjung. Gini. Ini Pak, jarene jantung. Jantung. Tak jantung. Apa sih? Ini gede. Jantung apa sih? Betengnya lagi apa ini? Iya lambung. Lambung. Ini gimana jadi betah? Ada sama betahnya sih. Nanti posong belum serapat posong. Ya cross perih ta mboten mriki. Aku ora perih. Mek kaku. Iki kaya munggur-munggur gudi wetenge nyinjung. Nyinjung. Wetenge kaya munggur-munggur gede. Kepiye ta aku ki ngono. Sama-sama. Jeriting kering panas. Ini kita apa? Ini dicekno niku cetahe. Karo roti. Ini wis dicekno. Jarene ngono kuwi lambung. Lambung. Tukang sirup anak enak. Biasane menten pon sare jenengan. Aku Nggih. ora iso turu awak tok. Wis mekake wis kalah kan. Dinginane ki lho. Angger-angger bar sembayang mari kudu rak betah. Sembayang ruko tak selen aku langsung tuku. Turu bareng sore ya ora kepenak awak. Nek awak ya itu.
kono iku lho sing sak kosong. Mriki. Mami doyan ta mboten? Dak mangan enak. Kudu mangan kudu balik. Mboten sak kembung deh. Kudu balik. Aku kok jarang mangan. Lho, Anjrene iso wis kelantur kuwi ora kudu ngantek sore. aja diklinakno, Pak. Aku piye? Mari ning lambunge telat-telat Ora mangan. kudu Dipeso, sithik dipeso. banyu panas niku aku anggere watuk muka kelen ya sewengi yo godhog banyu yo. Segelas-gelas niku bolak-balik. Dok no banyu tak umbi. Mbek madu lho muka. Muka tembok uyah. Letek ini gini nak sak lorong. Kene gak. Iya teko lorong ning ora kaya ndek kono. Ini lancar. Iya teko biasa. Sing nek aku kuat. Pun dangu krasa watuk ngeten iki. Aku lah apa to? Nggih. Apa kene to kene lho. Suwe banget. Ya wis pirang dina iku. Ta nganu kecara ngombe banyu mentah ta napa? Ora tau. Mbok susu kok watuk. Apa kene to kene lho. Yen aku malah rak mangan apa-apa aku ah.
Ora ngemplok apa-apa blas tandani si timun ya. Ora mangan apa-apa blas nek wong digawe iki. Wis perairan nika. Ya dek proyek kepiye ta? Wis rakon nek. Lah remek iku. Aji suwe. Malam minggu dek. Semua iki. Iki malam Selasa sih. Malam minggu gak suwe. Kalau bisa tidak Keswanto Nah, esuk jam mangkat terus ini. nggak mangkat lek ngompo. Tapi aku jarang ngider. Entekno, Mas. Ya, alhamdulillah. Ini mau idir sedih. Apa kata idir nih malam? Karena sedih kan. Nanti santai belas berbakat dari wae. Atau kok mboten mlampah sih? Apa nih? Nek kisah nganuan. Idir. Iya. Ora. Dulu motor. Golek karyawan tah ngoten niku. Ki apa? Ya bengi wangi begawe ya. Mah Nek ngono kene. udah kok. Kayak sepira tang sithik-sithik. Ya di karyawan kan berat. Mah kesel. Aku iki banter tak sawi. Ono wis aku. Telung ember irisan kok ngalas nang wis ora mekaket. Sering kesel. Yang ditulur bakal liwara malah ra tuku. Siapa ta? Ini wetan. Toh. Demikian yang dapat saya tayangkan, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video saya. Yang belum subscribe silahkan subscribe.